Filosofi yang satu ini, ada 3 filosofi yang bisa kita ambil dari nama-nama setan. Loh, setan. Kok iso setan tok gawe rene iki? Ya wis pas Mas, nek setan ngomong setan ki ya wis pas. Maksudnya jangan ngentahi ngono Mas, iki kan ambil filosofinya. Dari sisi baiknya. Sisi baiknya. Mengambil filosofi dari sisi baiknya setan. Setan. Apa wae? Ada tuyul, ada kuntilanak, Terus? dan pocong. Nah. Yang pertama filosofi tuyul. Yang pertama setan gundul. Nek gak gundul aja dadi setan. Alah iki lho. Setan gundul utawa tuyul. Tuyul Mengandung filosofi bahwa marilah kita hidup mandiri iso golek duit mulai sejak kecil. Lah ngono lho. Oh iya. Wih, filosofi. Kabeh iki ana sisi baik, ana sisi buruknya. Sisi baik, tinggal bagaimana kita melihat. mensikapi Iya. nggih sejak dini sejak kecil bisa Wis. mencari uang sendiri, Iya. berdikari atau mandiri. Mandiri. Hebat ki nek tuyul. Yang kedua ada kuntilanak. Filosofinya apa nek kuntilanak? Filosofinya kita harus meniru bahwa dalam keadaan seneng maupun susah tetap guyu. Oh iya. Ya. Tetep ketok bahagia. Bahagia. Wah, filosofinya masuk Mas. Nggih, Ini, masuk, kan? masuk. Hebat tenan. Terus sekarang Terakhir pocong. Pocong mengajarkan kita semua untuk hidup selalu sederhana. Artinya pocong kuwi kat biyen mulai biyen kan tek saiki kan nganggone putih, gak nganggo rena giwang ya gak gawe. Sampeyan Iya. tahu teman pocong kok nganggo merah putih ngono apa mana? Apa Enggak. nganggo batik kan ya gak Enggak. putih. Aku Iya, iya, petok iya. ngono ya. Ah iki neh. Oh iya. Oh. Mengajarkan tentang Kesederhanaan. kesederhanaan walaupun banyak pakaian tapi pakaian yang terakhir tetap Ya, tetap pocong. pocong Hebat, putih. hebat, Hebat. hebat, Nggih, hebat, nggih, hebat. nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum Mas, warahmatullahi. Mas, iki lho. Wis sampean arep mukadimah ta? Nggih. Iki ora mukadimah lho. Lan apa? Iki mukok-mukok jenenge ngene iki. Iki Mukadimahmu ki lho piye? Salam kok mulek. Mulek kae iki lho. Kudune Kayake- kan as-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya. Waduh kurang ambiak berarti. Pabyak apa? Ngambyak untukmu kuwi kok iso kurang ngambyak. Alon-alon piye Mas? As-sholatu wassalamu ala asrofil Aku anbiya. tanggap pondok lah ngapal seminggu. Nah, mulane kudu hati-hati. Assalatu wassalam Ala. Ala. Assalamualaikum. Alah. Kok iso Wes dang anu ngene lho. Salatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Ah. Sayyidina wa maulana Muhammadin Nah. walali washabihi ajmain amma ba'd. Wah, hebat. Elak. Pertama-tama sebelum yang kedua, Lho, Piye to? Kok pertama-tama Kok pertama sebelum sebelum yang kedua, lho? maksudnya piye? Maksudmu lho. yang pertama ya saurunge loro to, Pak. Lah iya, Nggih. bener. Pertama-tama saya mengucapkan terima kasih Apa wis dikeki? dereng. Sambutan kok nyauti wong iki lho. Lah niki takok. Lah aku kan yo cedakmu mbok Anggapan penonton sing ganggu, tapi aja direken. Aja mbok reken. Ngono. Pada malam hari ini Bocah apa kuwi anggere nek lampu iki jenenge bengi. Malam wis ngerti kabeh. Kok iso iki piye? Malam iki wis ngerti nek malam. Nyapa mbok genahne mbok jelasne. saya di sini Alah apa dikira wong semene iki mripate wuta kabeh genah ngerti nek awakmu ning kono kok. kaget aku. Mbok kira nek alun-alun. Wis ngerti kabeh nek ning kene. Aduh repot. Karepku ki sambutan. Lo pengen sambutan to? Yo yo kok iso. Yo ndang kok iso. Dalam Dungane. rangka Donga. donga apa? Lho, piye to? Lah teng pondok donga padha karo nguyahi segara no. Dongakne kanggo pondok gontor kene ki lho. Gak. Kok iso gak piye to? Lah napa mandi wong mriki kathah para yai ya. Lho nek sampean donga diamini wong semene akeh niku insyaallah mandi. Mandi nggih. Mandi no. Mandi. Nek kula donga diamini tiyang kathah mandi. Mandi. Muga iso tuku mobil neh. Lha lah gak amin. Ketae kok gak ikhlas aku. Lah dongamu ki kanggo kepentingan pribadimu lho. Gak oleh. Donga kanggo pondok gontor kene. Lah, kamu supaya pondok gontor kene ki maju dikapakne ngono lho. maju disurung.
Aduh repot musuh cakro. Ngene. Pripun? Supaya pondok gontor iki saya dhuwur. Lah iku lho dikapane. Dikapane. Saya nambahi. Lah saya dhuwur ngene iki ditingkat malih. Nggih ta? Maksudnya ben apik Dicet. Cet. Pi. Tenan. ngeten lho jam ngomongan gak nyambung lho Mas. Nyambung lho, Mas. Nyambungmu ki lho nggon di paling ora ya awakmu kan sebagai orang tua. Nggih. Oh ya anggur orang tua. Gak karepe ki wong tua sing wis duwe keluarga, wis duwe keturunan anak. Ya. Nek pengen mondokke putrane golek pondok sing berkualitas. Golek pondok sing bener-bener hebat didelok saka bagaimana pondok itu ning gone pondok Gontor supaya anake dadi anak sing cerdas, anak sing pinter. Ngono lho duwe anak ki didongakne anake pinter. Di sekolahke di pondoke ten mriki. Nah. Nek reguler niku wit saka kelas 7 nganti kelas 12. Nek intensif saka kuwi mung 4 tahun ana pondok ditempuh 4 tahun. Oh, ngono. Sampeyan nggih gadah putra to, Mas? Ya duwe to? Pinten? Lah papat. Wah, sekolah nang kabeh. Ya sekolahne kabeh. Pinter-pinter no? Ya pinter to wong dongane wong tuwa ki supaya anake pinter. Wong tuwa dongane muga-muga anakku pinter. Lah putrane nggih di sekolahne dhuwur. Lah iya no. Wong ya ben anu kudu dadi wong sing hebat, wong sing pinter. Lha kok padha bangga-bangga to? Piye nek ra bangga wong duwe anak pinter kok. Anak pinter kok ora bangga. Nih, kula ngomong mboten sekedar ngomong. Ini ada melalui survei. Surveimu ki lho Kok melalui survei-survei sing Sampeyan nyekolah anak pinter, getun sok ben. Kok iso getun? Wis to, percaya aku. Aku ki melalui survei BMKG. Lho sik ta. Kuwi ra ngurusi perkara gempa. Niku. Heeh, piye. LSI Lembaga Survei Indonesia. Lah, itu sudah melalui survei. Piye kuwi? Anak itu paling tidak, kalau menurut saya, paling tidak punya 3. Oh, duwe anak. 3. Loro sesuai program pemerintah. Nah, itu kalau program pemerintah. keluarga bercelana kuwi. Berencana. Masa direncana nek gak katokan pare panggah dadi to kok iso. Iya. Lah iya, sing anak kudu Duwe 3, minimal harus 3. kok bisa Mas? Karena tujuannya sekolah dipinterno anak iki mau sing loro, 1 dan nomor 2. Nomor 3 iki goblokne ae. Gak usah dipinter. Kuwi jenenge ya pilih kasih no. ban cinde, ban silakan. Sebagai orang kowe. tua tidak boleh pilih kasih, semua harus mendapatkan cinta kasih yang sama, tresno sing padha. Nggih, nek ini ada penjelasannya. Alasane. Alasannya ngeten ya Mas, nek sing di sekolah noki kabeh ya ta, He. pinter kabeh, sukses kabeh. He. Kamong kok awake dhewe wong tuwek iki saya tuwek saya pikun. Ya ta, nek wis menginjak 70 ke atas no wis toleh karek wong loro dhewe ya ta. Nek sekolah pinter anak-anake kuwi berhasil nang kono dadi guru Nang Jakarta. Nang Jakarta dadi pegawai pajak, polisi nang Surabaya. Karek dhewe nang omah toleh ya ta. Dhewe ra ono sing ngopeni awake dhewe. Lah terus nek digoblokne sitok. Goblokne siji lah kuwi sing gak dadi apa nang omah nunggoni awake dhewe. Sing ngopeni. Sing ngopeni. Oh, lah dulurmu pira ta, Met? 3, Mas. Lah sing siji nang ndi? Siji nang pajak nunggoni Surabaya. Sing nomor loro. Dadi pegawai BUMN Jakarta. Lah sing nang omah. Aku. Berarti sing digoblokne kowe. Oh Kowe iya. sing goblok. Oh sing keri ning omah dheke kok. Sing nang Berarti omah sing digobloke kowe. dheke. Sing goblok kowe berarti. Berarti lagi kroso. Berarti aku. Kok Berarti aku. wong duwe program dhewe kok ora iso ngrasakne. Anak ki dipinterke. Nggih. Aku kan anakmu kan ya sekolah. Sekolah no. Sekolah ben apa? Ya ben padha karo kanca-kancane. Loh. Kok sekolah kok gen padha karo kanca-kancane. Nggih, Pak. Kula niku mboten maksa lari-lari kok pinter arepe, ora pinter ora masalah. Yang penting sugih. Ngono. Wis. Nggih, Pak Bu nggih. Kula dongake mugi-mugi sedaya sugih Allahumma. Min. Oh gak maksudnya dengan pinter, dengan kemampuannya, dengan skillnya akhirnya nyambut gawe song kelompoknya duit akhirnya Dadi dadi wong sugih. Ora mesti. Tanggoku ki pinter ya gak sugih belas. Kowe ngerti sing bobol ATM, kae wong pinter-pinter lho, Mas. Iya wong bobol ATM kae wong pinter. Wong pinter kan nek gak pinter mesti kesetrum ndase kae. Kae nyatane yo gak sugih-sugih ya ta.
Oh iya Sing iya. penting iki sugih. Lah tapi kan nuwun sewu Mas Bayu Nggih. nggih. Ana tembange kuno jaman biyen kan ana tembang kuno. Piye? Bocah pinter besok dadi dokter. Tumpakane montor helikopter. Pura bangga wong pinter dadi dokter numpake helikopter. Lah sampean sing gak pengalaman. Kok ngelokke gak pengalaman? Bocah pinter sok ben dadi Dokter. ora kabeh dokter pinter. Kosek ta kosek. Iki kok apa-apa kok sarwa disalahke to. Lho salah no, Pak. Lah nek ora pinter ya ora bakal dadi dokter to ya wong kuwi melalui proses beberapa apa pendidikan kok. Lah nyatane wong kula mbuktekno dhewe nek pancene pinter nyapa aku mreksakno anakku kok ditakoni. Sakit apa, Pak? Lah aku ngerti nyapa tak gorene. Iya ta? Kudune wong pinter aku lagi gendong anakku ngono. Ini kena malaria lho ngono. Iki titanes lho ngono. Ya jenenge prosedure kesehatan ki nek jenenge dokter iki diperiksa dulu lagi ngerti penyakite. Apa diperiksa ya gak nyenengke belas. Kok gak nyenengke? Anakku gur ditul. Sudah ndak apa-apa ini ngono lho. Lah wong ora kulaan mbok ditutul rata. Dadi kan awake dhewe iki puas ngono. Maksudnya ditutul pindho ki dokter wis bisa anu Iku dinggo ngecek detak jantung kecepatane pira ngono. Jenengan kok ketoke mbantu dokter. Wong dokter mari ngono terus ngomong, "Ndak apa-apa, Pak, ini ringan, cukup dirawat jalan aja." Loh, aku yo nesu no sebagai bapak. Lah kok nesu? Lho dirawat nang dalan yo nek naik kendaraan. Anak kendaraan Allah Gusti, cah kok goblok murah umum lho. Lho, dokter ngono. Karepe dirawat jalan kuwi ya Mas Komet, kuwi nek ngrawat karo mlaku. Apa iso? Masang impus nguntal pil. Ayo, Dek, ayo, Dek. Dek. Ayo kok kamu kok gerak terus aja. Ora iso lho, Mas. Ya aja kaget Mas Yuda. Nggih. Sedulure Dek rak 3 to. Nggih. Dek rak sing nomor 3. Lah niku kok Aja kaget. Aja kaget. Kene lho, Pet, sing dikarepne rawat jalan ki awakmu gak nginep ngono. Lah aku nginep ya apa kenal ora kok nginep lho. Lah nek kuwi nggone keluarga aku nginep. Rawate ki lho karo mlaku. Ora iso. Ora oleh nginep kowe. Ya yo ora kenal yo ora nginep. Rawat jalan iki tegese ora diinepke ning rumah sakite kuwi. Ora kon turu ning rumah sakite kono. Ning dalem kok dokter nyawat-awati saka kadowan. Ngono lho. Oh ngono. Heeh. Ya apa ora dipasang CCTV. Ah terus dokternya ngomong piye meneh? Heh? Dokternya ngomong piye meneh? Aku mari ngono priksa. Nggih. Apa kowe? Lah kok iso kewemeruh to? Kok dokter kok kemeruh pancen dokter ki ya ngerti. Nah, ini Bapak usianya berapa? 40, Pak. Bapak suka makan kambing? Ya. Tidak boleh, Pak. Loh, kok kau wong aku tuku-tuku dhewe ya. Enggak begitu. Maksudnya dokter ki kok ora ngono. Ora kok yo aku ngerti nek kuwi dhuwit-dhuwitmu dhewe lah tuku-tuku dhewe aku ki ngerti. Loh, Tak suwampet pisan nek wis suwe. Senenge. Nesu aku ki nesu. Aku ki nesu. Ayo ngomongnya terus ngene kok. Nah. Ndak boleh, Pak. Itu anu kambing mengandung kolesterol ngono. Lah betul, nggih ta Mas. Ayo Bayu, no nggih. genah no. Saya Yang ora cocok kuat yo sirahe ngelu wong mengandung kolesterol kok. pendapat dokter saya sangat setuju karena kambing itu memang mengandung kolesterol. Bener betul kuwi. Lah sampean ya padha karo doktere. Lah kok iso? Loh, kambing ket biyen ki mengandung cempe. Oh, kambing kok mengandung kolesterol ki lho. Lah nek takon kolesterol metu pira, Lek? Kalih lanang karo wedok. Enggak, maksudnya bener ya ta. Iya. Nek kambing kuwi mengandung cempe bener. Iyalah, ya. Maksudnya cempe ki lho karo kambing Ya. mengandung kolesterol. Oh, berarti putune kambing. Berarti putune kambing ki jenenge kolesterol. Daging kambing Ya, iki lho. kuwi ana kandungane. Nek makan banyak Ya. itu nanti bisa kena kolesterol, Kolesterol. akhirnya darah tinggi terus stroke. Berarti kakean daging. Iya, Lah macan kan bendino panganane daging kok ya ora setruk. Ora. wong nek ra pengalaman, wong Nggih. nek ra pengalaman, Ah. menungso nek kakean mangan daging stroke. Setruk. Macan ke kakean mangan daging, stroke parah Mas Malan. Tandane kuwi ngeyel maido kuwi. Macan ke stroke malah parah. Kok separah ya? Mlakune ngantek ngene lho, Mas. Coba nek ora aku kan mangan, dek iso mlaku. Sikil gandeng kae ngadeg gandeng dek kolesterol, kok kan mangan daging mlakune brangkang. Brangkang Pomo parah ke stroke. macan mlakune ngadeg no paling enek macan tos.
Aja padu. Rasa udur. Filosofi yang baik untuk pondok pesantren Gontor, sedikit kata mutiara kanggo sampean. Nggih. Angsal ta Mas? Monggo. Boleh. Nggih saya mboten atekis kula kok gurui napa kula keminter nggih pangapunten Kakak. Ning saderengipun filosofi menika dereng nate ditemukan di mana-mana. Weh, temuan baru. Urung ditemukan arep mbok omongne iki lho. Lah ya iki aja golek kok. Oh, Kono yang duwadak ya. iya. Nggih. Jadi tidak usah orang hidup tuh perlu mencontoh filosofi yang satu ini. Ada 3 filosofi yang bisa kita ambil dari nama-nama setan. Lho, wis setan. Kok iso setan tok gawe rene iki? Ya wis pas Mas, nek setan ngomong setan ki ya wis pas. Maksudnya jangan ngentahi ngono Mas, iki kan ambil filosofinya. Dari sisi baiknya. Sisi baiknya. Mengambil filosofi dari sisi baiknya setan. Setan. Apa wae? Ada tuyul, ada kuntilanak, Terus? dan pocong. Yang pertama filosofi tuyul. Yang pertama setan gundul. Nek gak gundul aja dadi setan. Alah iki lho. Setan gundul utawa tuyul. Tuyul Mengandung filosofi bahwa marilah kita hidup mandiri iso golek duit mulai sejak kecil. Lah ngono lho. Oh iya. Filosofi. Kabeh iki ana sisi baik, ana sisi buruknya. Sisi baik, tinggal bagaimana kita melihat. mensikapi nggih sejak dini sejak kecil bisa mencari uang sendiri, berdikari atau mandiri. Hebat ki nek tuyul. Yang kedua ada kuntilanak. Filosofinya apa nek kuntilanak? Filosofinya kita harus meniru bahwa dalam keadaan seneng maupun susah tetap guyu. Oh iya. Tetep ketok bahagia. Wah, filosofinya masuk Mas. Nggih, masuk. Hebat tenan. Terus sekarang terakhir pocong. Pocong mengajarkan kita semua untuk hidup selalu sederhana. Artinya pocong kuwi ket biyen mulai biyen kan tek saiki kan nganggone putih, gak nganggo rena giwang ya gak gawe. Sampeyan tahu teman pocong nganggo merah putih ngono apa mana? Apa nganggo batik kan ya gak putih. Aku petok ngono ya. Iki neh. Oh iya. Mengajarkan tentang kesederhanaan walaupun banyak pakaian tapi pakaian yang terakhir tetap pocong. Hebat. Apa nek? Pun. Kok empun ki apa? Lah modelmu kaya arek ngomong ngene mau. Mboten. Ya nek wis ayo sakniki diselingi tetembangan. Oke, siap. Niki kula tak ngaturake lagu yang bernapaskan agama Islam judulipun Pepeling. Kula nyuwun tulung ingkang bawa didum Cak Yuda kalih Cak Komet. Siap. Nggih. Ayo sakniki kula dipun ting-ting dandang gula panjenengan ingkang bawani Cak Yuda. Nggih, ngagem cakepan rukun Islam saged. Oh, siap. Dalu menika ibu-ibu waranggana anggenipun tetembangan kalih lenggah wae. Siap, nggih, mboten sak, pun. Ora jumeneng. Yo, saiki bagiane Cak Yuda karo Cak Komet. Siap, nggih. Monggo dipun aturaken. Rukun Islam. Suarane sae wonten bebingah Rp50.000. Matur suwun Mas Bayu, barokah. Ngene lho kok enake. Ya ampun tenan. Ngono kok pas sing aku gak iso to. Kang lima puniki swantenipun hebat, monggo menika wonten Rp50.000. Mas Bayu nggih, jan awake nek bejo ra kaya awak. Mas Bayu dono wewek ya. Iya. Monggo. Kating ndakno mring para sama nano halah kuwi Cak Yuda bagianku aja padha ditinggalke swantenipun sae monggo wonten bebingah Mas Bayu matur nuwun jentos Cak Komet monggo. Ayo kok. Iya kita. Kata-katanya ini. Lembah kok iso takok ngono lho, Pak. Kata-katanya apa? Rukun rukun karepmu.
Kok kok rukun ra rukun karepmu ki lho lambemu ki lho ngger jebles ae. Rukun Islam puniku. Nah, ayo. Suaraku ya. Lah Apik suarane apik. Lagi. Rukun Islam puniku. Swantenipun sae Cak Komet. Sae. Nggih, dilajengke lanjut. Yo, sahadat. Kowe ae lho. entang kok kon nganggo Anek popone yo. iki lho rencana ki lho wis iki lho wis. Iki lho rencana. Sahadate Kang angka siji. Suarane hebat, larase pleng. Alhamdulillah. Lanjut. Ayo. Lendi. Ora pane, kono wis 150 ta, Dek. Urung iki lho lagi iki lho jan. Ora kudu ya. Ndang kono. Kang angka 2 Monggo Cak Yuda mriki wonten bimbingan. nuwun Mas Bayu. Isih akeh lha kuwi nang tas yo akeh kok. Lah ya lah pijik no. Dene kangka telu pengen ora Ramadan ngono ayo Oh, bayi kok warai. ora Dinteki sisan. Ayo. Ramadan kok dintekne? Ora tegese tembange niku dirampungke. Ayo. Ramadan nindake poso Papat ya. papat Yakat yakat ping 5 ping 5 munggah haji. Nggih, terus rukun Islam sampurna. Ayo. Rukun Islam Rukun Islam sampurna. Alhamdulillah. Diaturke tembange pepiling buka celuk saka sapa? Saking Mbak Fahmi mengko nglerek. Nggih, jejere ngono. Nggih, monggo. Ya Mbak Fahmi, monggo. Yen wancine tansah dielingke, wis wancine padha nindakake adan wis ngomandhan wayahe sembahyang lah tapi wajib jamuwe pangeran salat dadi jagae agama limpang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumak nitra luwe sampurna yen Yo, jejere. Wajib gawe pangeran salat dadi jagae agama
Minang luwih sampurna yen berjamaah luhur lan asor salah sayakti ngadoke tidak mungkin mahrib lan isa jangkepe rayakan iki tanggal salah sunahe dosa broto iku perintah agama kelinono iku jabal sedelo sampai lan tawakan asal sing kuasa yen kepingin besok ungkar suara Mas Yuda Nggih. wonten pondok Gontor menika wonten Gambiastor. Gambiastor menika menyediakan semua kebutuhan keseharian. Nggih, wonten pujasera, wonten ATK utawi wonten fashion niku hasil saking para santri sedaya. Nggih. Terus UMKM Gontor inggih wonten. Wujudipun menapa Amides nika Gontor niku kaya mineral nika. Oh, nggih nggih Niku wujud menapa saking Amides. produk air mineral. Nggih, itu ada distributor dan bisa di pasaran untuk umum. Oh, untuk umum. Lajeng Hisanah Gontor Madu. Dadi wonten produk madunipun. Nggih. Nalika semanten kula wis diparingi madune, Mas. Wah, kula malah Hebat dereng. tenan. Kula Lajeng- dereng. Oh, ya dereng. Dereng. Nggih. Terus Hisanah Gontor bakre terus kangge roti. Kangge roti. Terus wonten malih Latan Sastor. Menika meliputi wonten spot, wonten ATK, wonten apotek. Lho, niku. Nggih. Dadi mriki niku ya ana pelatihan Mas Mas Yuda. Nggih, nggih. Berarti mboten mondok. Teng mriki niku langsung usaha ngono, tutulan. Lho, Oh, ora. sih. Neng Iya, kene iki mondok tolabul ilmi golek ngilmu tapi juga diajarkan bagaimana kita berwira swasta. Ben duwe keterampilan. Duwe keterampilan. Jadi keluar dari pondok sini bisa bermanfaat untuk masyarakat. Bakul roti. Ngono. Apa kok bakul roti piye kowe iki? Keluar dari sini Ya bisa bermanfaat kanggo Nggih, masyarakat. upama dodolan ya dodolan sing halal. Tur dasare mriki sampun wonten Universitas Darussalam Gontor utawi Unida Mas Yuda. Nggih. Prioritas ini tahun ini fakultas kedokteran. Tur dasare pun terakreditasi unggul. Wah, Lho wis wah, kuwi. wah, wah. Arep kurang kepiye saiki? Ayo. Ngono kok ngelokke nek jare dokter ora pinter, nyatane kene iki lho wis terakreditasi unggul pisan. dokter kene. Lho kok dokter kene ning ndi wae nek jenenge dokter ki ya padha wae. Terus wonten malih Gas Gontor Auto Service niku untuk bengkel mobil dan kendaraan. Lho. Kuwi. Otomotif ngantos dugi Nggih, bengkel nggih wonten. nggih wonten. Super lengkap, Leres. Mulane pun pas pun trep nek gadah putra dipondokke utawa sinau belajar wonten pondok pesantren Gontor, wis apa kuwi wis pas ya Mas Komet. Anakku tak pondokno rene Ya iya ya kudu ngono anakku ya tak pondokke mrene. loro karo kayak kene. Heeh, lah terus kowe? Kowe gak sida enek sing mbok goblok nih. Gak. Jadi Lah apa kok ora sida? bangku kaya aku. Ya ora kok ya. Ngono kok. Mulane nuwun sewu nek jeneng awake dhewe belajar dengan Nggih. sinau kan bisa merubah kehidupan. Nggih. Awit nuwun sewu roda kehidupan niku lak berputar gitu Mas Bayu. Leres. Roda itu berputar loh Mas Komet. Ya ning ora kabeh. Lho kok ora kabeh piye wong roda itu berputar. Lah ban serep kae ya ora. Kae ban serep ya nenggon meneng. Enggak, sing tak karepne iki roda dunia iki lho, roda dunia. Dunya ki nek rodane to, Mas. Kulo ki wah, kuwi nek kadung rondo dunya bocor piye kuwi? Piye ta? maksudnya? Kesek ta. Bayangno aku angen-angen kuat tuh. Badhe nambalne rodo dunya. Ora kok secara fisik wujud ban iki ora. Aja mbok pangantah ngono kuwi lho Mas Komet. Sing tak karepne wong urip ning alam donya ki kan wang sinawang. Nggih. Kowe nyawang aku nyawang kowe ngono lho. Oh. Piye? Kok terus mleng tok piye? Lah terus Malah mbok iki sawang tak culek sampean mripat. nyawang aku nyawang kowe.
Tak culek mripat kulo kok iso. Kok keliru ae. Maksud iki kadang kala awakmu ki sok ning ngisor, sok ning dhuwur. Oh lah ngono kan. Kadang-kadang pancen iya. Aku iki sering dhuwur aku. Ya aja sok ning loteng terus, ya sok ning ngisor. Ku nek ning omah tingkat dhuwur ya ora iso ngerti sing ning ngisor iki kepiye ngono lho carane. Nggih, selamat. Pokoke cengengesan rumah saku. Ayo sik malik pelok. Nggih. Aku tak nyuwun anu dipun sekaraken dandang gula nyidam sari. Nggih. Nyidam sari. Ditepungke Mas Yuda. Nggih. Paranggono ditepungke mboko siji. Wah. Ayo sampean kenalan saka kono ora apa-apa. Komplit. Nggih. Nuwun pangapunten wiwit saking ingkang mepet Tengen kula pas ki mepet debok. ingkang mepet getepok. Heeh. Nggih, nuwun pangapunten boten ngirangi Subasita lan Trapsila nderek pitepangan nggih Mbak nggih. Nggih, Mas Yuda. Paring asma Mbak sinten? Kula Ayu Saking Madiun. Biasane sampean kok gak ngono to, Mas? lah piye ta? Nganggo lagu. Coba piye? Lah nek gawe lagu piye ta? Lagu piye? Wong Lagu seni piye? ora budaya. Oh nggih ya dimaafkan. Lali apa piye kok? Sing maksudmu piye ngono lho? Lho, nganggo lagu dadi awake dhewe iki wong seni, jare hidup dengan seni akan indah. Ya coba njajal. Oh dadi kowe. anu tahu situasi. Oh iki ning nggon wayangan kudu nganggo seni. Betul, Mas. Wah, Dadi Mbok cobi Coba njajal awakmu sing paham. Coba ditonyoni. Lagi Contoni nggih. Oh ini abah kabeh. Coba Monggo. diperhatikan nggih. Nggih. Mas, kendangnya Mas. Yen Nggih. Yo kendange. Kendange kon ngapane? didal. Alah. Iri. Ora. Oh, Piye? iri. Iramane apa? Dangdut. Nggih, Dangdut, pop, rock, blues. Betul tak? Dangdut dah. Oh ya. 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 Yuk, mulai. Yang ini siapa namanya? Dek. Namaku Gile. Tia Ayu. Pancene ngepasno tempo tadi. Wih nek gak ngerti. Oh, jenenge Fardi. Ya iramane rada dicepetne sithik, tempone rada Ya no, ya. Iya. Coba. Yang ini siapa namanya? kecepetan. Kowe Mang Suli yo kena kecontalan no. Ngene lho, sak menit lepas. Kendange Mas. Ben bingung. Iso Ya. no. Pos. Ah, tak tuwe ra iso. Ah, kamu sih ketuwen. Urung muni barang kowe lagi arek barang kowe. Ayo. Sowi. Gagu. Yo. Yang ini namanya siapa, Dik? Nama aku Loh, penak Tia ta? Ayu Kusumaning Tias. Lah. Mbak Ayu. Iya. Rumahnya di mana, Dik? Medion anak Pak Yogi. Rumah Alah, saya Ben kono lho. Pose ta. Mas, apa Sing itu? Mang Suli iki ben kene. Awak dhewe iki wis ngerti, tok-toke gak ngerti ngono lho tak tuwapok tak suweki raiku. Raimu. Ngutang lali ngono lho sampean iki. Ayo. Mbak Ayu, rumahnya di mana? Rumah saya di kota Madiun. Oh. Apa kamu sekarang masih sekolah, Dek? Iya, aku hari ini masih kuliah. Kamu semester berapa sekarang? Kowe sampai subuh. Aku masih semester 2. Oh, kowe ndang. Empun. Lho Kok ngompol sih ta? Isih terus. Sebelah. Apa nih piye? Sebelah jejere. Sebelah kok tak Mateke wawan. ampun. Ya. Untuk yang ini Terus jejere. geser lagi. Namanya siapa? Yo. Aku Iya. namanya Dini Wahyu. Lah kondi? Lah kok ora tekon kok kondi. Dilagokke kok kondi. Kondi. Kamu Nah, asal dari mana? nah ngono lho. Asalku Iya, Dek. dari kota Nganjuk. Oh, Nganjuk.
Terima kasih. Terus lanjut geser. Ngerok. Yang ini siapa namanya? Dek, semangat. Ayo kamu cekok lah. Lah kayak Jawa apa ora kae? Piye lah, piye? Mbak, Coba rada banternya, coba. Banter, Yo. banter. semangat. Yo. Yang ini siapa? Dik. Hah? Eh? Hah? Dalam? Hah? Apa nih? Apa nih? Kae lho. Eh? Dalam? Piye tang kowe iki lho? Lah ketakon mah. Ya mau ki tanggunganmu kok iso mbok pasrahne aku. Oh, balik nadane alon-alon ae makono bingung kita ya. Oh, nadane koyo mak kowe ra bingung. Coba, coba. Jenengan paring asma sinten, Dik? Yo. Hah? Oh, ketoke potensiune. Ketoke dope pedhot iki. Kupinge lho ngene konslet. Kamu namanya siapa, Dik? Nama saya? Ya. Saya? Ya, Saya? kok saya gede gitu. Namanya siapa? Nama saya Gentari. Pakai nada, pakai nada. Oh iya. Ya sing takon yo ngaku nada no. Ayo, ayo. Takon yo nada. Yang ini Ayo. siapa namanya, Dik? Nama saya Gak bisa. Gentari. Mas, Masih perawan atau sudah bersuami? saya Ya. masih perawan. Senenganku. Kon kenalan kok malah golek kesenengane iki lho. Kowe malah Iku golek tak tapuk, kesempatan ya. lho iki. Iki kon kenalan kok malah golek kesempatan. Iki cukup berkenalan tok Kenalan ae. tok. Lain-lain nanti Oh iya ya. Oh, di luar pondok. Di luar. Beda. Gak sido. Iya. Lah ngopo? piye maksudnya iki lho? Enten bepok para ya. Yo, Geser Ya. yang sebelah Anda. Yo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Eka tak uget-uget. Geser. Lah kok mau cendak Ngomong kok? sitok tok iki Kok dibedake karo kancane? Alamat endi? Oh, Terus lah. keluargane sapa wae kok Cilik ku tak takoni reno-reno bingung. nyepalakne iki. Geser sebelah kirinya, Dik. Yang itu siapa namanya? Asik. Nama saya Dita Intawati. Apakah benar kamu dari Banyuwangi? Aha. Iya. Cekak ya. Lah cekak wong dibethek sih. Lah wis mbok becek ae. Yang geser Ya. Yo. cantik, namanya siapa? Asik. Aku Mas Kampret. Namaku Suci. Terima. Kok nesu piye to? Kok nesu piye? Loh, Aja nesu. Pri. Aja nesu. Aja nesu lho, Pri, Supri kene lho. Pri kene lho, Pri. Supri Kampret. Omek kok kampret kok. Sampean yo salah inget kok ngene kok kampret iki lho. Alah ngapunten ya Mas. Nek model kene iki dudu kampret, Mbak. Soalnya mirip. Iki ngono mondol. Bener selindro lho. Oh, iya. Pripun Mas Lemet? Omek kok lemet. Namanya siapa, Dik? Namaku Suci Ovita Dewi. Oke, besok aja kuyen model ngono ku. Enggak apa-apa. Ojo. Kenapa kamu kabur? Piye to, so. Ora apa-apa to. Kowe nek diceluk komplet kan mengko karo Mas Bayu. Mas Bayu. Jedhe Mas Bayu. Kan iso ngono. Sapa ki, Mas? Sesita lho. Sesita. Mas Bayu jedhe. Ayo. Pun nggih. Wes ya wes. Ndak trauma. Yo malik belok. Yo Nyidam Sari. Monggo. Nyuwun dipun bawani Nyidam Sari. Sapa sing keparing bawa? Aku nyuwun tulung karo Mbak Dita Intawati sik. Nggih, Mbak Dita. Ayo. Monggo, Dibawani, Mbak Dita. Mbak. Monggo Nyidam Sari. Monggo. Menika kula katuraken para penonton ingkang lumantar live streaming, tuwin sing kepareng lenggah dalu menika Mas Yuda. Nggih. Nggih. Ya, Mbak, diaturke, Mbak. Dawang bagus. Aku.
sing dilem e kowe. Cek duweke. Dah. Ngono ae. Nano neno yo Kaya ngene wong nandang asmara nano apa to awakku dewe Mas Yuda Nggih. Mbak Dita niku piyai putri selirane panjenengan apa dudu kira-kira Lah nek kula nggih nek kalih nggih lho ngapa to hae-hae iki lho. Wis tak Ora nek Mbak Dita ki nek piye ngopo kuwi kok arek ngomong apa kowe iki lho wong ditakoni karo Mas Bayu kan wajib pun jawab to. ya engko tang mbok anu. Ora. Nek ndelok Mbak Dita ingkang lencir kuning merak ati menika nggih saestu nggih nek kula nggih cocok utawi nggih sarujuk menawi. cara roman ing jero taman ngoten panjenengan mlaku karo Mbak Dita terus mang tembangke apa nek panjenengan piyai loro ngono ing taman ngono kae Halah nggih tetep lagune jumbuh kalian lagu punika. pripun Upama sliramu sekar melati, aku kumbang nyidam sari. Enak ya ta, nggih. jumbo Cak Omet Nggih. upama panjenengan dadi bojone Mbak Dita kuwi roman nggon taman mlaku wong loro digandeng tangane terus sampeyan nembang apa Wah, kicau mania. wah duh Kok piye to kuwi kicomania? kok iso kicomania iki lho Sing piye lagune iki lho? Kicau Kicomania. Langsung dangak to, Bos. Kicomania. Semangat maksudnya. Nyun sewu Mas Bayu. Nggih. Menika tukang setting betanane jenengan apa saking mriki? saking Iki mriki saking pondok. Beda. Jumbuh ke sasono. yo lanjut Mbak Dita nano dewa Oke, terus mriki Mas kirang kalih kerduse mriki. Allah Malah. kok ya lupain men ya jawata nenoy walas sana mring mami Mbak Dita iki cara buah apa Mas Yuda Mbak Dita menika umpami buah nggih paling boten menika nggih apel Malang. wah apel Malang Gilap wijo pecah biak ngono iso kumut-kumut ngoten lho. nyegeri Nyegeri. Nah, nek ayu tengenku pas ayu ki apa? ayu Nggih. nek nayu menika nek saking pamawas kula kados buah semangka tanpa biji. weh Pecah biak ngono ke banyune sekotos. Mas Komet Nggih, kelemet ae. nek gentari kuwi nek cara buah apa Mas Niku mboten buah ta, Mas? lah apa Lah apa? Apem. Kok iso apem iki lho. kok adoh men mlayune Iki khusus buah. Buah Apa ta? buah wis entek. Duren. wah duren Duren ketinggalin jaba niku lincip-lincip ning asline njero daginge loweki. wah Misalkan kula niki generasi Gen Z Mas Nggih, Bayu ha. bercinta dengan Mbak Dita Intawati. nggih Kula mesti ngomong ngoten, Mbak Pripun? Dita, pripun Mas kamu punya uang 2000 ya? punya Buat anu itu loh, markir hatiku ke hatimu. Wah. Ngono lho Mas. Generasi Aku muda. ya iso. Mbak Dita, pripun Mas kamu punya rumah? punya dong Aku punya tangga. Bagaimana kalau kita berumah tangga? Ngono kuwi. Ayo, pesen. Ayo pri. Wah, tafuk. ayo Mbak Dita, kamu punya rumah? Lho wis wis lho. tapi ya Mas Aku wis lho mau Ditakokne kok malah. kupingnya ora krungu to ki lagi bae Ping bosok ya ngono ya. Kamu punya leng? apa tikus lho menungso kok ngeleng iki lho Rumah Lah sama mungkin apa yang ngerayu? ya pun monggo ayo Kalau boleh tahu bapakmu penjual pendol ya? Orai Mas Loh gak toh? Gak. Ah, salah. Berarti salah.
Ora Dita iki. Lah kita sing ndi? Dita sing rambutnya keriting lho. Oh, dudu kita iki. Dita ndol apa? Yo lanjut Pak Dita. Yo. Besok kapan katekan Nenoe jejer lan wong bagus. lanjut nanorane yo Umpamakna nakoda tanpa prau Gronjal. sasat sarah artinya kok Banyuwangi ayo ing Jalatri Norano nyidam sarihan yuk monggo langgame nyuwun tulung Mbak Eka perhatining sih monggo ya Mbak diaturke monggo yuk tendangane gonggo mino dijogeti gentenan Mas Yuda karo Mas Komet nggih monggo Mas Yuda riyen bablas tembang kangen monggo yo gentari sing joget gentenan yo Mas Yuda sik nggih Mas
Ngono kok jare wong budaya. Ngono jare wong irama. Lho, pancen ki budaya. Budaya Iki ku wis- ki lho ganti. Iki jelas-jelas sabotase to, Mas. Kok iso sabotase? Mosok kene kunoe lali. Coba. Nyatane aku ya penak lho. Ayo gentari coba. Wah, Contoh, iya. nggih. Wong iya coba. Ayo, iya kan. Oh, wah. Wayang Ngerti? krimis ra wis banyu kang Awas. nangis. Oh, Enak. jengglenge pas iki itu hadiah 50 Oke, suwun-suwun. Matur suwun menak pas. Ayo, coba. Ayo. Wayah wong iki. Dan krimis ra wis banyu kang nangis. Alah, kedisian. Aku kecepetan nih, Mas. Para ngenteni. Baleni nek. Ayo. Coba. Ya. Tak yuda sik contone pisane. Nggih, contone. Pas jenggleng ngumpul, ayo. Nggih. Ya kan. Wayang dan krimis ra wis banyu kang Ngono lho. Penak. Ya niki itu jatah 50 Mas Yuda. Dedek Suwun pas. Mas, Nggih. malah kok banjir terus. Wis roro 50. Ya, yo Cak Omet dipaske, yo. Ya kan. Wayah. Jalan. Oh. Alah. Wis pas kuwi. Pas. Iki dite ya pas entek. Nggih. Alah kere. Lah ora mau-mau kok ya. Mau-maune nyapa, ora Ya. pasne. Kudune mau-mau. Oke. Nek